Yesmu angu jiwa. Losir karo jari leh coklat sem putih-putih semu coklat. Sareng bitan ngono ndenge apik ya. Seragam lho Mas. Heeh. Mung nak kene kan cilik lan anggenmu gedhi ya. Gedhi. Penak sing gedhi lho Mas. Iso mergo mbombo nu lho kon. Nak nggone si sapa jenenge? Santi rak ciut. Cilik-cilik ngono nak anggenmu ombo bengak kaya ngono wae. Biasa anggere sing tuwa ki ya ombo Mas. Ono ta? Tegese iki lho corake bathike. Lah nggih corake iki lho. Putih karo coklat-coklatmu semu ireng kuwi lho. Iki ngetokke wis rada tuwa ngene iki ombo. Oh, dadi wis nganu. Begar. Begar. Oh, iso. Nak kae jek ciut to. Ora apa kang si iki sing saka keluarga besar Sambak. Sambak Asri mau ya? Nggih. Ben melu foto sik pramila monggo Bapak Ibu pangombyong besan saking Sambak. Kula dherekaken foto sarengan pengantin, foto pangeston, tegesipun foto njur salaman mangestoni pengantin, mangke rampung foto saged kondur lamun tok keseso utawa buru-buru nek ana gawean liyane. Pramila semoga keluarga besar saking Sambak Asri. Lo dirakan foto sarangan pengantin, iya yeah, rame ini pol. Yes. Wonten Ipul, fotografer Sarto Asri, video syuting minangka pamundut gambar pengantin. Yo, bacuke Mbak Yanti. Dinardi tak kon nembang sinom biasane sok gandrung gandrung karo sinden iki aja mbok tambah-tambahi eko barang go lek pripun Pak Dinardi ajeng gandrung karo sinden jebul nganu suarane entek mergo engko bengi ngetoprak nang kene neh. Oh nggih, tekane malam setu ngarep lho pas seminggu to Mas anu oh nambel itu so tak kira nak peketoprak nang kene ngono mau
Gongnya tak tekoi. Tegesi nang kene kene desa kene. Oh desa kene, balik desa kene. Kok ya maksudnya ratan kene lho. Orang tegesi nang kene ki gue naiki mau. Lah gongnya tak tekoi, yanu awan bengi mah ring-ring ngetoprak kang. Ora awan rok aku kok ngono kang Parjio ki. Neng gue bengi ketoprak. Ketoprak, napa nggih? Tak nonton aku. Duh gelutan yang mau dewi-dewi kerasa beda ono lah. Kok iki kok. Informasi atau woro-woro buat semuanya bapak ibu yang membutuhkan anak remaja cewek maupun cowok di setiap malam Senin ya Pak D, malam Senin, malam Rebu karo malam Setu di Desa Ngraji diadakan pelatihan ketoprak. Oh nggih. Nggih. Punika di terletak di Balai Desa Ngraji. Jadi siapa saja yang akan mengikuti pelatihan itu dipersilakan. Boleh supaya ya mas. Keluarga Samba, ya, umpamanya toko kepingin melestarikan budaya orang penguri-nguri ini juga ngurip-ngurip iso berlatih di Balai Desa Ngraji setiap malam Senin, Rebu, dan malam Sabtu. Nah, belum? Nak pendaftaran langsung datang ke sana mas. Langsung ingin datang. Ingin menjadi peran utama ataupun peran buto-butonan kok bebas. Buto-butonan toh mas. Lah sing dadi napa? Acok Mbah ngene kene apa ora, Mas? Nah, ono. Aku tak melu sing kuwi wae. Kae khusus engko nak bayaran 50.000. Acok Mbah ta metune sithik tok kok. Napa cacok kok. Tambahi sithik, oh, Mas. Ya yes, gampang. Oh, yang melihat situasi to, nak kira-kira jope gedhe ya 70 ngono wae. Jope sambatan ya. Nggih. Wis tinggi kan, Mas? Nggih. Tamah. Pabrik. Tumpun Mbak Yanti Soko Silon Jari. Pripun Pak Ses ngirsake mbek sono apa mboten? Joget, nggih, oh masuk. Joget. Monggo Pak Rega beksanipun nek mut nyeneng cangi, Bapak E. Bong tamu ya. Ayo Dik, joget. Wah, naiki, teman naiki.
Thank you.
Mustika Laras. Thank you.
tinggal sebut. Malah gue liat konco sebut. Thank you.
sidik-sidik anggere mentes mas wis rasa do susah susah. Bisa ikut juga berpartisipasi maupun joget, yuk kita rame-rame saru dong, tepung saru ayo piyagi begitu ayo Pak Seswanto alias Pak Tuwean yuk topi ini dilepas joget tangan yuk. Thank you.
Yeah.
Gen mletre. Berpati abang lho. Wong urip kono kanginan matane ora abang. Mbak ini yo berpati abang. Tak tinggal kuyang saya. Thank you.
Sisika sekarang Taruna. Eh lanjut Sisika. Thank you.
namun-namuni nuturi kaya jenri ditok newai yang mendem randro sara dewi ini nyerah Oh.
Kok ini deh. Sini sini. Tuwek, rene wek. Iki kancane jek kabeh. Kancane jek kabeh. Tak sabar aku menak jenging. Lah terus mau ngutrik-ngutrik kabel meteran listrik 200 kok. Kayak wong ora nduwe duit. Ayo, Pak. Padha 500 leyo. Agar kelak beten rugi.
Oh,
Ya sambung gledak malang kekek mas yo. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
kloso lho Mbah. Ini jenenge sawung inggih ora sawung klethak. Lah. Dor, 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 dor. Ngosek, ngosek, sabar, sabar. Niki sawung inggih jenenge ya Mbah ya. Kembang kacang, kembang kedele, mas mas dosos melu nyawang ra melu duwe arep kuturiyo sing iki. Ayo Mbak Nyamin, malah keke Mbak Nyamin.
Siap Pak Darsan yo. Mbah kadose kraji yo. Pak Babinsa, Babin Katimnas juga monggo. Selamat sore. Pak Ibi gambar selamat sore. Margumur. Gatroknya Mbak Darsan ini paling kok. Mbak Darsan. Jalu amur ya. Thank you.
Suwarto. Thank you.
Agus. Terima kasih.
asmara. Eo mendem tan mudan o. Pesan kasih lah apa ya, pesan kasih. Thank you.
Matur nuwun para kadang. Makaten lan semanten matur kula sang kanca mustika laras. Trijaya balasan asri soteng. Pangapunten lemut tawon tempat diberkahi.